Yo. Kebane lah masih spil kebane Kang iya iki. Golek rambanan godhong mentoro. Loh, kurungan manuk ya dibuang. Lagi enek kasur, kloso. Iki kasur elek. Yo. Kuwi laos, wit laos Kang wi. Kuwi wit laos. Laos. Wit nangka. Wit nangka ya. Nah, iki wit nangka iki. Kebon isine yang ini ki rambanan tok. Ya nek wae katese barang. Ya nek suweke barang ya kan. Nah. Iki wit laos. Mbah-mbah lagi diang lho. Mbah-mbah lagi diang obor-obor. Engko tak gekne sik rene nah aku. Yo. Lah iki jeruk pecel ya enak iki wah. Jeruk pecel wah. Jeruk pecel iki ora dipek iki nyapa? Cabuken ngono. Nek gogrok jukuk iki adang. Sing di kebon iki jurakane. Kayak video. Kayune ya akeh iki. Wis. Klangkeng ya enek iki. Yo wit klangkeng. Klangkeng lho ya ning iki klangkenge tapi gak uwoh. Lah iki lombok ya enek. Jeruk ya rong wit, wah sak wit tok lho. Jeruke. Lah nanas ya enek lho. Tak sepilne nanas e. Lagi kandang iki. Iki mbiyen kandang apa iki? Mbok apa? Dus. Nah, iki mbiyen kandang dus iki. Tahun 2010-an. 2010 saiki 2020. Oh, 15 tahun yang lalu. Nah, iki. Rasa-rasa. Nah, iki anu yo. Anu klop, anu kambil, serabute kambil itu gawe kelut kena iki. Nah, iki bathoke iki juragan jenang iki. Juragan jenang lagi bathoke. Nah, iki. Bathoke. Dol payu apa ya? Sekilo 3.000 iki. Digawe areng. Loh. Digawe areng bathok kambil. Terus sepil terwalune ya duwe Kang lho iki lho terwalune klincine lho telu trisem Kang ya iya iki piye kok iso trisem iki kok telu iki kok yo ingon-ingon terwalu lagi ro lah kok nek di terwalu iki ucul. Lah iki pitik horen ndok kan yo duwe iki lho. Iki pitik ayam ras petelur. Ya iki tok. Iki jagone. Gedangnya mateng. Iki tak sepilno. Jambune ya enek jambune. Iki bon seserut. Nah, kuwi wit jambune wit jambune karo buah nagane lho. Nah, iki pandan. Kuwi curug ben wangi lagi labu. Sirsak. Kecipir dongso nek pengen bothok iki lho. Juragane ngene. Nah, iki nanas iki. Nanas iki lho Kang disembah ngene tandur iki kena iki. Nggonku bisa nang ngono kuwi. Tapi iki sing biasa ya. Iki nanas biasa iki. Nanas madu iki gede. Nggonku kalau nanas madu. Nah, iki nanas biasa. Nah, iki ditanduri ngene iki lho, tunas-tunase lho Kang. Nah, iki sing ditandur. Lah ya anu nggonku bisa nek wono anu beda memes ngono. Kates ya enek kuwi kates. Kuwi. Ae kandange sikile dus ketok lho.
Nah, iki peninggalan purbakala jenenge Jumbleng iki. Iki peninggalan purbakala, peninggalan nenek moyang iki. Kang iso iki lho. Ini jenenge Jumbleng. Buah naga nih. Wah, ning ndore abang Sang. Ndi? Iki lho kuwi. Buah naga nih iki pupuk alami, bernutrisi. Gede kae. Ya ya, kae memasakno madu wae. Nah iki dong telone iki kena dikelem ya. Baru ke meneng. Besok kelanane masakne lah. Kena wakno. Iki jenenge ngono Jumbleng. Peninggalan prasejarah ngono Kang iso iki kenang sih. Wis